Ayo angkat. Siap ready. Gas OTW. Gilur ngajari niku jalur iki, nyopir iki. Delok sepiane ku tanganku. Tengah pinggir ae dhewe, pinggir kene. Kenalan ae. Yang penting delok sepion kiwa tengen ae. Rem tangannya surung. Kok seret iki? Urung. Pantes to. Rem tangannya Lancar tuh. rem tangannya orang di ujel nih. Wajar tarian abot. Kiwai deh. Karena ibu ya. Nah kalau nggak kiwa tengah motor mobil lewat kiwa tengah nih. Kayak gotrek lah, ini juga jalan gotrek. Pasti nih mobil ini. Roame lur kota ini lur. Oke, ngejar. Ngejar. Oke. Wes, ada orang ngejar, mobil ngejar. Kita yang lurus sih lur. Setelah jaga legal tuh. Pacar mumet juga dari Ngasih mumet ya Michael ini. ya biasa iwan nih kayak tilangnya dia narang nggak sabuk pengamal besok kena surat cinta kena kiriman surat ini iya kayak wih aku telah HP ke foto iya beneran nih ngejar mobil telah HP ngejar Yo, padahal kurang kayak video. aku jaga kabarnya kan tadi mana ngarepane ini sih jare ini tadi bawaan dah Ngarep jaga kabarin. iya mun pintu masuknya tadi Pak Wanda kok dia kan nelpon ngantor kan beri Anu HP ku udah video. bisa ngangkut pasir berarti ya biar menurutmu jar Lelet truk kan biasanya kan kayak kan jaga baring posisi lumayan, yes, bagus. kiri kok entah yang ngarepannya wae deh mlebu apa deh entah yang jero tapi bayar dhisik ya jero kiri ya kantor ke Bilireng ya kantor ke barang ngilur yang jaga baring Sport City Palembang Ning dine dhewe. oke mlebu lah entah ini jero ngono Tenan jero. iya Isra mengko ngreme go mbok traban ono palang apa? Palang pintu masuk itu mbok terabas. Oke nih satu lagi. Ini rak ngene wae belakang ngene. Kayak nggih anu apa jenenge? Manuk VIP sing kae. Sing kae pintu VIP. Nggih bos-bos. Kejar mengejar iso nggo pasir niku iki. ya wis lumayan, yes iso. Tapi kamu wedi to gel-gel. Iya. Biasanya sopir kan udah apa sopir truk kan kadang diri saya di country. Oh, engko alasane piye nganter ke barang ngono ya? Kawan kuliah. Iku. Ngomong karo mongke engko sing jaga parkir alasane nganter ke barang. Acara apa ono futsal ngono. Nah, kon bayar. Ini pintu masuk lur. Wes pateni sih. Wong kae nginceng wong kae di video iki. Ceweke pateni sih. Tane ngeterne barang Mbak Wanda iki lur. Piye jar niku sisa nggo mobil ya jar. Sisa iki kon dhewe mangkat iki. Ya kon dhewe mangkat ya. Dhewe mangkat sisa ben matek dhewe. Ben mati dhewe nek ya jar. Matek dhewe lah acak-acak bolo. Pateni lampune ku. Enteni kene ae. Engko wong lek nelpon. Ya ta? Iya. Lingkure jar, jare foto kowe kono. Foto-fotoan. Ngeri gol-gol mau ya. Lumayan. Kokono nik. Dah ngejal foto. Kan tau rene kan sekali ya. Mau muncul jaga baring. Lur, jadi ceritane kami ngeterne barang iki lur. Tak mobil barang iki lur.
Tapi sing duwe ora teko lur. Kami wis mlebu mau yo sing entuk tiket masuk iki. Jaga baring. Kabar ger Ndang foto niko kowe. Jar kowe foto jar pernah foto kan kene? Ndang foto. Ora apa-apa ngatok cendeng ngono, ora ketok ora sikile. Separuh ae tengah badan. Ki kirimne kancamu mau. Sopo? Sing nelpon mau? Kan roh deh, oh wajar seneng Lembang, seneng jaga baring. Jalane wae lah. Nelpon kok aku Mbak Wanda ku. Dan ngerong rokok. Oh, rokok kita. Rokok sudah Bawanda. Nelpon ku dek ku. Itu apa nih Bawanda? Minggu kene jar. Apa channelmu? Alangkun. Lah, piye to? Nah, no, cuwedeknya iki. Ndi rokok lentengan murah buka. Ora nggowo, angel gowone. Oh, ayo Sing Bawanda. bungkusan Dadi- tek. Lebih Sherlock karo kanu Bawanda. Udah enggak rene ta? Kono kono wis. Oh. Alah. Wonge bake malah wis tekan kono lur. Dek Sherlock ya kok. Wonge Sherlock. Iya. Kayak link. Ya wis. Iya mau ya. Ah kayaknya wonge nang omah iku. Oh iya gini. Sing dia punggun Wah, muter punggun buri ngono ae apa ya? Iya. Sing kon pernah mbiyen kae futsal ae. Kayaknya iya. Sing pernah dodol ayam di balik awan-awan. Iya. Kayaknya sih iya. Iki Sing dhewe nggo gerobak kok abot kae lho. Iya. Sing karo Mina tok. Heeh. Berarti rono dalane. Iya. Lurus nganan. Lampu nderene kok. Ya usah. Ora ketok wong arep ngono mbur wong. Nah. Adang nih. Oh, tiket parkirnya tak kantongi kelalen ora ke gua iki nggo share. ini pokil. Rasa metu deh jaluki KTP karo STNK. Iki anggere minggu rame daerah gini iki. Saiki dina Jumat. Jumat iki. Malam Jumat saiki. Nah, lawer jadi ilmu. Snap. Ilmu apa? Snap. Engko mbak upload kok ketahuan engko. Ora, beda. Ora. Privasi lah sing iki. Kan iso. Iyalah. Aja di-upload sama gue, Res. Mau pesen ini, masa belajar mobil. Belajar mobil, nggawa barang. Lah iya. Cok. Blok. Nggawa nyawa loro nek iki. Yo. Nyawa telu kan supire. Iya, sopire rasa diitung wis ra ngaruh mate ori tak. Jadi upload. Aman. Privasi nih, nanti apa di privasi nih, nanti upload. Wis tak privasi. Eh, Wis iki mau kan G2 loro apa? video snap WA. Oh. Ini telan nih, kono aku. Kono nih. Oh, belah ini nih. Bengi jam pira iki? Cukup jam piro? Jar. Sekarang jam 20.33. 20.33. Tengah songo. Yo. Dia apa ora? Yo. Nah, ini sih yo iki lho Andre. Eh, Iki lho. rame-rame mobil kuwi. Biar apa ngene biar. Oh iya gini ya bener belok tangan golek. Golek belokan tangan. Kono putar balik. Oh iya, yang ngarepan Belokannya ini. tuh he. Ora, Cok. Ora.
malah blur itu. Nang mepet tuh. Dapat cerepet nyapo. Oh yang harapan kono belone. Harapan aku nonton dengan orang-orang kayak ujung. Iki lagi harapan iki. Tangan belakang. Saya ngarep nih. Ada sen ambil. Santai nik ngoper kiki Iya. ngikut. Tenang loh iki. Masa sikil. Nemen loh iki. Kayak iki lho tangan ngopo deh. Ujung Maju deh. Lagi bawa pakai beng petang ngeraketa. Lebak gigi piye mau ngajar? kalau gini. Ya wis ngono kuwi. Kira kowe wedok kalau asik-asik kok tuh. Lebak gigi karena ngikut dia dengan cewek mau klakson iki. Ngawur. Iki lho kan. Saya betul beri. Ya, lalon. Jangan. Terus lagi? Iya. Dia Nik bener nik ini. nik. Woi, Rem ko. rempet ora. Woi, rempet ora iki. Mati kene. Ramot. Up. Up gini. Up. Ya wis nur wis teko iki. Tak gentenan apa sih kok? Dek mundur wae. Ya. Yo. Gentenan sik lur, dalane sempit. Ora ketok. Kayak midarono ae sebelah iki. Mape bener ra sih, Pak? Lah kuno. Oh iya pas ya. Kini ke pacar keringetan jar. Ya wis lah, Awan belajar